iki kaya Semar Deni. Yen Sinodra iki bagus betul nggambarake sang para kawan naik dudu para kawani ringgit para awak sejati kangge janggepipun seni jante bangsa Daya Muda sampun ditimangsa kala kita sang para kawan iki bagus betul ingkang dipun ayahi panjenenganipun Raka Mas Robi Silwianto tindhaira sang Ki Bagus Pentul kangge mesisir sajroning pagelaran. Sarana
Iya nang ngene cekel iya. Jendat-jendit, jendat-jendit, lintang pratopo.
berkat mulat pitong arum sulung dalu rayo tetekan janggit menyang eloe kemamang patinggal dembang cicirnya matulur tulur pelis tetes pating orengis ono setan ngadang dalan dadakan coba sang sung iya kan iya anu jane nyung sore teyeng ning anu cok krungu iku iya tadi sepira-pira ya mlaku iku ah iya ja angger ora mlaku senajan iki dalane manjat ning wong mandan kepenak halus iya ya dadi tekan maring tujuane iya maring tujuane bisa nglipur para sedherek abidaya kuwi sing dikarepake kaya kowe Bang iya sing dikarepna Bapak Tingkang Agung iya bisa nuhuni Surause sing kagungan hajat iya aduh ning ya matur nuwun karo ki nang kene pagelaran nang daleme Bapak sapa mau yang lalit Bapak Jasimin iya Bapak Jasimin sekeluarga senajan niki diguyur udan ning tetep semangat iya iya wis ora kaget ya iya sing penting selamat waras tekan paripurna orang anak alangan sampai kala bapak waras karo keluargane Bapak Jasimin waras karo satria muda sekang Somalangi lan moga-moga sing pada mirsani para penonton uga diparingi seger waras iya saya tetep iya paringana seger waras gampang golek-golek rezeki nah iya si berkah barokah ya iya nah angger sing ngasih prawan moga-moga ya pada endang entuk jodoh iya para bakul nah sing para bakul sing pada wis gelar moga-moga diparingi sing laris dagangane iya tangi laris tanjung kimpul aduh laris manis duitnya kumpul iya aku nanggo tuku pekarangan ya bukan dikumpul narko nangkep ya orang ngerti ya aku nangkep satria muda ya kena aduh gue sih pada apa ngene
Aduh. Nyotok dandang gula di sini, ngaso sementara.